Yo kon ku tak kandhani yo. Kon kok kena kon titeni, kon lek dijak kancamu janjian, kon WA centang siji, kon telepon gak diangkat. Rokok sampai entek sak lencer, kopi wis entek, kumbahan sampai garing. Ora dik, bales-bales gak diangkat tekat. Kon ro arek nang ndi? Nanti ngono Mas. Kon lho delok ganteng manuk. Jan. Konco PHP. Bentar kandhani yo, lek kate ngejak gendakanmu metu, areke mbok jak metu bulet ae. Mbok konco sepeda lho mbok mucuk ae. Mbok jak ngomong pecucu ae. Kapukno. Nyile HP ini gak oleh. Yo. Langsung terakhir iki. Lek mbok WA dibales singkat di alamat kon. Alamat apa? Di alamat golek sing liyane lah, arek kok ngono mbok pertahanno, mbok terpat. Kendiaan tua. Lah terus saiki kon tak kandhani yo. Lah lek ana kancamu, kon jak jogongan koyo ngene iki. Lek dijak omong meneng ae. Raine iki lho pucat. Tangane ku bocor di wetenge. Plus ambune uleng-ulengan. Iku tandane kebelek sih. Kok pipi?